Sugeng siang ojo-ojo, kita saking keluar tiga berimentasake drama tradisional kan diirah-irahan alamat duka. Sadurunge kita tepakaken anggota kelompok kita. Kula Aisyah Lazania, juga minangka narator. Kula Najwa Silame Dadi Abdullah Rekor minangka Prabhurama. Kula Rahmata Utania Putri, absen sama Rekor minangka Rahwana. Kula Putri Syafima, absen selangkung minangka Anoman. Kula Marisa Putri Fadia absen 18 minangka Dewi. Sugeng Amir Sadi. Babak setunggal Weling Prabu Rama manggonan ing tengah alas Rama lan Sinta lagi sesarengan. Nduk Sinta, semoga kersaipun tansah eling punika alas wingit. Ojo nganti nerak garis mistik kula. Monggo tansah waspada. Inggih Kakang Prabu, kula manut dawuhipun panjenengan. Nanging kula kersa tansah kadherekaken panjenengan. Babak kali Rahwana nggawe tambak panggonan sisih pinggir alas. Rahwana nyamar dados kidang emas. Cih, yen kula katinggal dados kitos kencana, mesti Sinta bakal kepincut. Aduh Kakang Rama, pundi enggal-enggal perso ana kidang kencana endah sangat. Kula remen yen saged dipundhutaken. Inggih Nduk Sinta, kula badhe mburu kidang punika. Nanging sumangga tansah wonten ing garis mistik punika. Babak 3 Sinta kapundhut Rahwana. Panggonan alas Sinta piyambakan sawise Rama mangkat buru. Kados pundi kok Kakang Rama dorong kundang? Ati kulit ajreh. Hahaha, Sinta ayu, saiki kowe dangu dhewe. Sono, kowe bakal tak boyong menyang alengko. Ampuni kula. Kula namung setya dhateng Kakang Rama. Babak sekawan Anoman Duta. Panggonan Ranton Rama nalika rembungan kalian bala. Para prajuritku wis pirang dinten kula pisah kaliyan Sinta. Sapa ingkang dados duta kanggo nglacak bapanipun Sinta? Kula Prabu Rama, kula ketek-ketek Anoman saged nglaksanani duta panika. Kula badhe madosi Dewi Sinta lan paring pawarta bab kesatyanipun badheng panjenengan. Matur suwun Anoman, enggal tindak lan mugi Gusti paring pepadan dalan panjenengan. Cekap semanten badhe kelompok kita bila wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang.